lo jeneng Ibrahim niku terkenal ana sing arane Brahma, ana sing arane Abraham. Nah, mula terus sing India nderek Nabi Ibrahim. Simbol Nabi Ibrahim dibangun sami teng India. Ka'bah watu kotak tengahe bolong teng mriko disebut setupa. Padha watune. Ngira Linggayoni tugu Jabal Rohmah neng kono nika dadi Linggayoni. Perjalanan suci padha-padha kain slempange mriko warnane kuning mriki warnane putih. Nek wis bar perjalanan suci urusane padha rambuti mriki tahallul mriko digundul air Zamzam teng mriko dibangun air Gangga. Nek wis bar perjalanan suci terus padha sujud mriki bathuke ireng loro mriko wolu. Dongane niki berarti bahwa kita pernah ketemu dalam satu agama besar. Cuman bar ngono pisah bi, pisah mulo aja gampang alo-alo agamane wong. Ngono lho dhewe niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mriki mawon riyo. Nyuwun ngapunten ingkang kathah. Niki le dugi rada kegasian. Nggih ra. Kula wingi zuhur nembe wangsul king Riau. Terus wau dalu suwindu Khalipun Mbah Mat Batu Congol. Terus disandra kali kiai-kiai dugi jam 3 teng Batu Congol. Wangsul tamu mbuh sak separone ngeten iki. Nembe rampung kula temoni niku jam 10:30. 12 mriki. Dadi Kebumen mriki apa Jogja mriki sak jam 3:15. Ya alhamdulillah kula saged silaturahmi kali sedulur mirit. Wirogaten nggih. Mirit nih kalau nunggu lagi desa mirit nih onten ulama ageng sangat saking mirit teng Riau wingi kula kepang dados sedaya mursyid thariqah sing teng Johor kalian sing teng Pekanbaru niku derek naminipun Yai Sirot kali Yai Afandi niku mirip. Terus ulama ageng sangat asli mirip. Mula kula nu pengen ngerti mirip sing mriki. Sing wong mirip pun mboten tepang. Nggih. Mula kula niku tekan sakniki tetep ora ngandel nek mirit nggone wong dableg niku mboten ngandel. Mbak Yai Afandi niku nek mboten wali mboten saged nek. Dados dikubur niku Yai Afandi niku teng Selat Panjang. Perbatasan kali Malaysia niku. Dipun kubur niku khilafiyah keluarganipun. Sing siji pengen kuburane didandani, sing setunggal mboten. Begitu anak putu niki beda pendapat antarane didandani name atawen mboten. Niku seketika wit klopo sing teng sandinge makam niku ngepang. Yang betul wali pun sakit. Lah cuman sing siji woe niku sae, sing siji mboten. Berarti nek sing woe sae niku sing mangklung ning makam, berarti oleh didandani kula yo ngoten niku wektune. Jadi ya mila, kula nu mboten patek ngandel nek mirip gone wong beling niku mboten teng ngandel kula.
kon mirip ini kan terkenalnya aneh-aneh tuh gitu. Pokoknya jal mau moro, jal mau mati lah neneng mirip nih gue gitu. Tapi tiang-tiang alim tuh mereka kelahiran beriki. Apa gara-gara ditinggal sing alim terus sing nyiso nih kari. Aneh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh saking pemerintah, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Disuguhi ula pun mboten sah disuguhi kula nu suguhane niki telu-telune niki kula niku ora seneng suguhan telu. Muni pokari larutan sprit niki minuman ngenyek kiai ya iki. Lenggeh to, kiai nek disuguhi, nek kiai nek disuguhi pokari. Niku lak rumangsane kiai niku kurang cairan. Nek disuguh larutan, rumangsane kiai niku panas dalam. Lah nek disuguh sprit, rumangsane kiai niku masuk angin. Mboten sehat mawon. Pun nggih. Niki alhamdulillah kita panjenengan sedaya saged nderekaken setunggalipun peringatanipun Rasulullah ingkang nami Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niki penting sangat kangge ini menungso. Sebab Isra Mi'raj niki corone Gusti Allah duduh ke dalane menungso. Dituduhaken soale menungso niku nate kilangan asal usul. Ngeten lho. Menungso itu pernah kehilangan asal usule. Cara wong Jawa menungso niku nate kepaten obor. Ngeten lho. Kepaten obor. Mula ayatipun Isra Mi'raj niku lak subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Jadi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Napa kok minal masjidil haram ilal masjidil aqsa? Kok mboten minal masjidil haram ilal mirit niku kok mboten. Dan niki nek ulama tafsir lak ngeten niki dipun pahami ta nggih. Napa kok minal masjidil haram masjidil aqsa? Ana apa ning masjidil haram, ana apa teng masjidil aqsa? Napa kok linuriyahu min ayatina kok dadak dituduhke kekuasaane Allah niku sebab napa? Wong nabi liyane nggih mboten. Nabi Nuh ya meng neng dunya tok mboten dituduhke kekuasaan langit ngoten lho. Nabi Idris dituduhne kekuasaan langit dipun tunjukaken ning bar ngoten niku krasan teng dhuwur mboten medhun malih Nabi Idris niku. Nabi Musa ajeng dipun dedahaken teng langit lagi tekan dhuwur Gunung Tur Sina kruku glodhak-glodhak pun pingsan. Nabi Isa ditutuhaken langit, nabi ajeng medun ora usah sesuk wae akhir zaman kiamat lho kan. Dan Nabi Muhammad itu diunggahke yo mudun malih ngoten lho. Lah niku perlu napa? Innahu huwas sami'ul basir. Stune Allah dat kang krungu, Allah dat kang weruh. Lah krungu apa weruh? Apa lho kan tafsir lah ngoten niku. Mula niki diniati ngaji sak ayat mawon nggih. Niati ngaji sak ayat ngaji Quran.
Kersane napa sedaya sing teng mriki niki lungguh teng majelis Al-Qur'an kepeksa engko kok ngempet entut krana ngaji Qur'an. Dadi ganjarane ganjaran Qur'an. Kok turu ngiler ya ganjarane ganjaran Qur'an wong memang diniati ngaji sak ayat Qur'an. Nah niki Isra Mi'raj. Napa kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Ya soalnya Masjidil Haram niki onten Nabi Muhammad, Masjidil Aqsa niku onten Bani Isra. Isra nah loro-loro ini kan gelut royoan sapa sing paling berhak gawa menungso wangsul dateng Gusti Allah. Hincari Nabi Muhammad ya aku sing duwe hak gawa menungso selamat. Jare sing Yahudi ya tekku kitabe padha kok. Royoan gelut ngoten niku. Jare sing Yahudi ya tekku sing selamat ya sing cekelan Taurat. Jare sing teng Baitul Maqdis ya tekku sing selamat ya sing cekelan Injil. Jare sing Mekah ya tekku sing selamat ya sing cekelan Qur'an. Hati bang gelut ra ana juntrunge niki lho. Lah sebab napa? Lah sebab loro-loro niki turunane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku enggak ada anak kali. Sing setunggal Nabi Ibrahim niku duwe bojo Sarah, enggak ada anak Ishak. Garwa setunggale naminipun Hajar duwe anak Ismail. Lah niki ngenggoni panggonan sing loro-lorone ora rawor. Nabi Ishak duwe putra Yakub dikenal kanthi jeneng Israel, duwe anak rolas dikenal kanthi jeneng Bani Israel. Lah Bani Israel niku duwe turun hebat jenengane Musa. Musa niku manggone ya teng daerah Filistin mereka. Nggih. Duwe umat jenengane Yahudi, duwe kitab jenenge Taurat, ya manggone ya ning Masjidil Aqsa. Lah sing setunggal lahir meleh Nabi Daud duwe kitab Zabur, manggone ya ning kono. Lah duwe anak Sulaiman, iso omong karo manuk, iso omong karo semut, iso omong kalentut. Mula neneng wong ribut entute sapa? Ya ora ribut entute celuk Nabi. Tut rene. Entute sapa kowe? Entute muafik. Ora ribut yo. Lah niku mbangun kutha naminipun Baitul Maqdis. Nah terus teng mriku lahir Nabi malih naminipun Isa alaihis salam. Nabi Isa duwe agama jenengane Nasrani. Lho iki kan padha aku sing duwe hak gawa menungso bali slamet teng akhirat. Nah terus ngerti-ngerti dukul teng Masjidil Haram. Aku sing slamet, aku sing terusno Mbah Ibrahim kok namine Nabi Muhammad. Ayo tawur akhire. Nggih, royoan bener. Aku sing bener, aku sing bener. Niku lho, mula aja kumun, nek di bojo loro biasane anak iki padu. Padu. Niku, wadahku. Ora pat ora rampung-rampung. Lah Nabi Ibrahim niku sapa? Ngoten lho, kok duwe anak kok hebat-hebat. Wong Nabi Ibrahim niku ya hebat. Soale wong sing iso nemokno petilasane Nabi Adam niku Nabi Ibrahim niku. Sing nemokke bekas panggonane Nabi Adam niku Nabi Ibrahim niku. Lah napa Nabi Ibrahim kok goleki? Ya menungso padu. Lah ngopo kok padu? Lah li asal usule. Nek menungso niku kabeh saka Nabi Adam. Lah Nabi Adam niku king langit mriko. Dadi Mbah Buyute panjenengane asline lah mboten wong mirit. Wong langit mriko. Nabi Adam niku desane teng langit mriko. Ning yo ora cilik-cilik ngene, Nabi Adam niku gedhe suwidak dira.
sak dirok niku sementen tadi nek sewidak ngeten ya bangsa 50 meter kita. Nah, mlaku nang ndi cepet emeng kali Kemit ngoten ya meng dinggo dinggo cewok wis ora kamot karo Nabi Adam nang gedene. Wageng mlakune cepet mboten sa dibayangno gedene katoke sak piro bayang. Lah Nabi Adam nu ning langit ngoten lho. Mlakune teng kampung asale mriko kancane iblis, kancane malaikat teng mriko. Bolone terus medun mriki. Medun ning donya. Lah rada mbeling ning mriko njiko buah khuldi to. Ngono lho. Ning sesuk kowe oleh meneh, oleh bali rene meneh ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ning aja lali sesuk kowe iki mulih. Oh nggih. Dun ya nggih. Lah mula Nabi Adam saking kuwatire mboten iso mulih. Nabi Adam niku begitu medun anu panggonane medun niku ditumpuki watu ditengeri iki lho tengerku. Sesuk nek arep bali cek ra lali teko bandara mriku. Nah, denger niku suwe-suwe dadi gedhe, dadi gedhe, dadi gedhe, wong ditumpuki terus. Mila terus kali Gusti Allah disebut inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarokah terus jenenge Ka'bah niku. Niku tenger pertama medhun. Dadi carane ngono ya tugu napak tilas lah niku. Lah medhun. Begitu medun tengkri itu terus Nabi Adam ini golek garwane wis wong wayahe manak nggih wong ken dadi pemimpin kok ora manak ya lucu. Akhirnya garwane dipadosi. Lah madosi Siti Hawa niku ya digoleki Hawa. Wah, jarene. Lah ketemu akhirnya Siti Hawa niku teng dhuwur gunung, akhirnya diuber dirakut ngoten niku mawon. Niku pelukan pertama yang penuh cinta tengeri Gusti Allah namine Jabal Rokh Rohmah niku sing tau lunga kaji mesti wero. Itu tugu cinta niku. Tugu I love you ne Nabi Adam kali Siti Hawa. Lha mula wong sak donya niku nek lunga kaji ora entuk lali karo asal usule pertemuan dadi metu pesek-pesek iki asale ya kok ana kabeh. Cara asal usule niku. Lah terus Nabi Adam begitu petuk garwane niki kan terus mana wong jenenge menungsa. Oke wong loro tok hiburane lah dereng kathah. Hiburane ya manak niku. Nggih monak-manak dadi kathah. Lah zaman biyen nek menungso swidak meter sedina panganane ya pirang kintal. Piringe sak pira kira-kira niku lho mula begitu manak mungan-mangan geragas kabeh entek panganan teng marap niku. Garing sukaline garing segor yo entek kabeh mulo dadi padang pasir nika wong gragase ora umum mung menungso terus bareng ngoten niku bar monak-manak panganane entek menungso niku terus pindah ana sing pindah Londo ana sing pindah Cina ana sing pindah Afrika ana sing pindah Jawa lah begitu pindah panggonane ini kok ngerubah menungso ngoten lho. Sing mangke teng Arab tetep ayu tetep gandeng, sing pindah Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté abang. Sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit-sipit matane kriyip-kriyip ngene. Sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi goreng. Nah sing pindah mriki dadi pesek-pesek rembes-rembes ngeten iki. Mila dingin dikake waja'alnakum syu'au bahwa koba ila terus bar lanang wedok minta karin wa'ungsa waja'alnakum syu'au bahwa tak gawe berbangsa-bangsa bersuku suku lah wak dewe kebagian bangsa Indo Nisa mulo ya cili-cili ngeten niki mulo terus kali Gusti Allah li ta'arofu do pengertian no ngeten lo ya wes lah pesek-pesek cek rapopo. Sing Eropa digawe gedhe dhuwur rambuté abang, soalnya ana musim dingin. Nemulan kelangan srengenge ademe ora umum nek digawe cilik katuken mati. Nggih ta, nek digawe gedhe kan rada awet.
Nah lu pengerten wong Eropa niku lek musim dingin mboten iso mangan iwak sebab kaline garing dadi es. Mila nek musim panas ngawetno iwak jenenge sarden dipangan di musim dingin. Nah, sampeyan aja melu-melu mangan sarden. Wong bedino nyerok iwak ning kali ana. Ora kecekel iwak ya kodhok-kodhok ya ene lho. Ini harus pengertian, ini namanya lita. Roh mengerti ya. Wong Eropa niku lek musim dingin mboten iso nyayur, wong godhonge rontok. Seluruh daunnya rontok kena musim gugur. Lah mila nek musim dingin mboten enten godhong. Mila bulan Desember nika, nek Natal tiyang Eropa nggih godhong cemoro. Soale nggih namung godhong cemoro tok sing mboten rontok. Natal kok asli mirip ngono ya iso godhong pelem, iso godhong. Lho ini pengertian namanya. Orang Eropa kalau musim dingin ya pasti dia lari. Karena apa? Tidak ada sinar ultraviolet. Nah, nek ra di sinar ultraviolet kulit nih kehilangan pigmen. Mula wong Eropa niku nek kena musim dingin kulitnya bintik-bintik kaya kulitnya tekek. Nggih, mila terus melayu mriki, udo teng mriki dedeng ngoten lho. Simpakan tok niku dede. Dudu porno sampean ae sing ngeres. Itu maka pemerintah tolong jangan sekali-sekali bikin perda. Turis nek mrene dikon kelambenan syar'i ngono ya pindah nggon wong dek mrene pancen golek srengenge kok malah dikelambeni. Lah ini harus pengertian. Ngojo kok terus iku ya meng awak dhewe wae sing dilatih aja syahwat delok lon londo. Gampang. Afrika digawe ireng kali Gusti Allah karena mereka niku kewan galake dititipno Afrika. Singo digawe mereka nek didamel putih diuber singo lak ketinggal. Ane digawe ireng ngono mak telesep napa wis mboten ketok wong irenge kaya ngono. Lho niki niki mboten enten dalile ngapunten. Niki wau kira-kira lho ya. Lho soalnya wong kula golek dalil kenapa manusia berbeda niku mboten petuk mboten Quran teng hadis mboten enten. Nggih anggap mawon niki kamakola kira-kira ngoten mawon. Mboten enten dalile niki ngapunten niki aja dianggap bener lho nggih niki ya wis kira-kira ngono mawon. Cina napa kok digawe putih ya kira-kira. Nek salju turun niku srengenge ketok Cina niku. Dadi silaune mboten umum. Mula suwe-suwe ngene-ngene ya kriyip-kriyip matane. Lah terus kira-kira kenapa kita ini menjadi spesies yang paling kecil? Pesek-pesek rembes-rembes. Ya karena Allah menempatkan kita di bumi sing ora ono. Kurang apa? Apa dicukupi kok bawa dhewe iki wis ora ono. Kita ditempatkan di tempat yang paling baik di muka bumi namanya Indo. Nih sak nggon paling apik sak donya niku ya mriki niki mirit sak kiwa tengene niki. Lho kula niki penjelajah dunia, kula teng min 40 teng Siberia nggih pun nate. Teng pedalaman Afrika nggih pun nate gelut karo singa niku ya wis nate kula. Untung singone mlayu. Coba nek singone wani mboten sida ngaji teng mirit kula. Nate kula. Teng negeri sing paling angkep paling sumuk pun nate jenenge Venezuela niku. Venezuela, Peru, wulo angkep itu ya Allah. Sampeyan adus mentas keringetan meneh. Wong ning jero banyu iso keringetan kok wong mriko. Padahal nek delok teng sinetron Maria Mercedes niku Bu nggih. Tesi kelingan nggih. Maria Mercedes Betty Lafayette niku. Oh ya wah ya pun negarane wah lah sumuke mboten umum. Mula teng mriko niku mboten enten wong wedok kelambenan. Ya mingku tangan wek kewer-kewer ngono niku. Nggih nek tesi umur 20-an apik. Sing umur suwida ya grandu persis kaya wewe niku biasa wong gede-gede
Wedok niku mboten semanten niku, petang wong ngeten iki wedok bareng wetenge gomber kabeh ngono. Wong panjene wong tuwa. Niku. Lha niku Venezuela. Negeri paling lembab niku. Mulut teng pundi-pundi kula. Lah mula kula niku nek wis mlebu Indonesia niku masyaallah ya Allah. Syukure ya awak dhewe dikele Indonesia. Ora tau njaluk lho niku. Wis ngono dikai iman meneh ro Gusti Allah. Raketang imane model wong mirit. Kan rapopo. Ono sing senengane agek maghrib tok. Ono sing senengane seminggu pisan Jumatan. Ono sing senengane agek setahun pisan riyo. Ya ora apa-apa wis kebagian sing penting cipratan kowe kok rewel. Ya wong cipratan mau ora usah ribet, wis sing penting wis kebagian, mlebu swarga mlebu. Persoalan ngantri ini pirang tahun neng neraka ya iku ora ngerti kula. Mula ya wis aman ada digeleke nggon sing enak ya Allah. Mula wong Jawa niku apa-apa ana. Saking senenge uripe, mula wong Jawa niku tenang, nyantai. Wong ora nyambut, wong ora apa ora duwe ijazah iso urip kuwi ya ning wong Jawa. Ning kono ora duwe ijazah, ora urip ditanggung negara. Mriki urip-urip dhewe. Nek gelem go pacul, macul. Ora gelem go pacul, gawa setrum, urip-urip. Orang nyetrum iwak, golek tekek, urip, golek kodok, urip, golek ulo, urip, uripannya enak iki ora umum. Bumi paling indah kita ini. Mboten enten wong enak kejaba wong Jawa niku. Wis to. Ngelak-ngelak awan-awan jikuk banyu degan ngombe kek ono ning Arab kok ono wah wis ora gelem pindah wong ono niku nang kono golek banyu ora puluhan kilo mulo banyu niku angel teng mriko mulo wong digawe ayu digawe ganteng supaya nek ora adus tetep ayu tetep ganteng niki mulo litarofu pengertian lah. Ngono to, wong Arab niku nukulne uwit. Gawe sayur, sakniki niku teng Thaif niku enten perkebunan sayur. Tapi niku lak pantese mosok lemah ra iso tandur. Tapi nek diitung biaya, biayane nguripno kak kangkung, nguripno niku nggo tuku motor tank iso iku. Lah nek teng mriki sawi sawur tukul. Ora kepengin nandur kates, iso nukulke kates angger mangan kates isine dilek, ngising ning kalenan, tukul niku nek ora wong mriki nek kaya ning galengan, ndak ada tempat seindah Indonesia niku. Mula wonge kalem-kalem, wong Arab yo gelutan wong ora eneng apa-apa. Anane mung perang tok, wong Arab hiburan apa. Nek mriki, petuk jangkrik didu hiburan. Petuk laba-laba didu hiburan, petuk jago didu hiburan, manuk dara keplek no hiburan. Ngono to delok wong ngising hiburan, mriki iki hiburane kata. Mula tenang wong mriki niku. Wis ora ono wong kok setenang wong Indonesia niku. Ora duwe banyu, karek minggir Roma wis ono ba banyu, orang duwe sego mangan telo, orang duwe telo mangan jagung, orang jagung mangan gedang, orang duwe gedang mangan pelem, orang duwe pitik mangan wedhus, orang duwe wedhus anane kata mriki niku. Mula wong mriki niku nek omong sak omong niku ora ana klirune wong Jawa niku. Wong Arab nek ngarani pari rus, wong Inggris rice, wong Jawa weruh prosese. Nek cilik jenengane vine. Gede didik jenenge pari, engko nek panen jenenge gabah. Lah nek wis digiling jenenge beras. Nek gilingane cuwil-cuwil jenenge menir, buntel godhong jenenge lon, rong buntel janur jenenge kupat, ora dibuntel jenenge sego, gondol cecek siji jenenge upo lho. Diublek-ublek jenenge bu
Nggih, lali ngangkat silite gosong jenenge intip. Lho. Ra kepangan garing jenenge aking. Lho opo ning kono ping rus, rais. Wong arep nang dujaj. Dujajatun, pitik. Angkene nek isih bunder ndok. Metu kutuk. Buntuti. Lancuran. Ah, jago. Babon. Dire. Engkono meng wong Inggris meng chicken. Bener iki bangsane dhewe iki, bangsa mula kita ini mesti mengerten. Wong Arab sakoto tiba, wong Jawa ya delok tibane sik. Nek mengarep kok lambene lematok nyosop. Nek ngene njungkel. Nek ungu-ungu blung jlungup. Anek koprol. Mengburi gap. Rene nglem. Wong kono meng sakoto. Ngono tok. Wong Inggris sleepy, wong Jawa, wong Arab naum, wong Jawa ya delok sik. Nek para kiai, para pejabat ngeten iki nendra. Ngisore sare. Ngisore tilem. Kekasih kita bubuk. Wong biasa turu. Nggih to, ana copet, mijak, batang, bangkong. Memang bahasane lengkap, mulo aman adena. Bangsa paling enak niku mriki niki wis. Jadi wajalnakum su'uban paling enak niku ya su'uban Indo. Nisa, mulo critane Nabi Sulaiman niku digambarno ning Arab lah mboten saged. Banyu mili, air mengalir banyu mili, burung-burung nendi ning Arab mboten niku. Mulo saiki ana sing aranane Nabi Sulaiman teko Sleman. Ngono. Ngasih ngono ya kene ya. Semut dendrek-dendrek ning Arab mboten enten. Semut kok metu ning padang pasir ya garing. Meng ngik ngono tok begitu metu nyuk ngik mati wis. Dan ini mulai pengertian lah. Setelah terjadi perbedaan-perbedaan, menungso iki manak-manak terus lali ngoten lho, tawur paten-patenan menungso mangan menungso sampai akhirnya sadar lho awak dhewe aja gelut to. Awak dhewe iki lak anak putune Nabi Adam, mosok tawur ora patut. Hah, iya meng crito tok anak putune Nabi Adam. Saiki nek pancen awak dhewe anak putune Nabi Adam, omahe Mbak Adam biyen endi? Ya wis ra ono sing ngero wis suwene ngoten niku. Nang ndi omahe? Nek ora petuk omahe, petilasane nang ndi? Bekase nang ndi? Are ngaku tok anak putune mbahne wong panggonane ora weruh, blok goblok kaya ngoten niku to. Wah, akhirnya karena tidak ketemu simbol ini, Nabi Ibrahim niki mlampah nggawa anak, nggawa bojo, madosi tilase Nabi ya. Adam lah kepanggih teng lembah naminipun Bakkah dalam kondisi sudah runtuh. Lah mula begitu perlu ya Allah iki petilasane mbahku Adam balik ke malih ning jejak penyembah Gusti Allah. Mula terus ndonga, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimu sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, wis tak titipno anakku ning panggonan sing entang-entang gak ana apa-apa, muga-muga bajek atine gelem sholat, muga-muga disenengi wong, lan muga-muga entuk rezeki woh-wohan. Lah runtuhan niku dibangun mele kali Nabi Ibrahim. Mula wong sak donya mengelulu kan Nabi Ibrahim, jan Nabi hebat riko kak ngoten niku. Sampean memang wong top, kowe memang wong ngekiye ngono, nyong derek lah cara wong Kebumen. Mula kabeh wong melu Nabi Ibrahim, wong menemukan jejak Nabi ya
Adam mulut jeneng Ibrahim niku terkenal ana sing aran Brahma, ana sing aran si Abraham. Nah, mulut terus sing India nderek Nabi Ibrahim. Simbol Nabi Ibrahim dibangun sami teng India. Ka'bah watu kotak tengah bolong teng mriko disebut setupa. Padha watune. Nggih, Linggayoni tugu Jabal Rohmah neng kono nika dadi Linggayoni. Perjalanan suci padha-padha kain slempange, mriko warnane kuning, mriki warnane putih. Nek wis bar perjalanan suci urusane padha rambuti, mriki tahallul, mriko digundul. Air Zamzam teng mriko dibangun air Gangga. Nek wis bar perjalanan suci terus padha sujud, mriki bathuke ireng loro, mriko wolu. Ngeten iki berarti bahwa kita pernah ketemu dalam satu agama besar. Cuman bar ngono pisah bi, pisah mulo aja gampang alo-alo agamane wong. Ngono lho dhewe niku. Aja gampang alo gone wong. Mungkin biyen ya milata Ibrahim. Cuman sing anyar niki wis didandani lah niku tesih model lah. Lawas wong hari raya kurban teng mriko dikenal hari raya Gadri, sama-sama menyembelih binatang ning nek mriki paling pantes niku wedhus mriko sak duwene emprit duwe ya dipotong emprit niku. Nah asline dhewe ya padha. Nek duwe sapi boleh sapi, duwene wedhus boleh wedhus, duwene pitik boleh pitik. Ratu we opo-opo, ratu we pitik, duwe doro, bleke do. Doro ratu we doro, duwe ngono-ngono emprit ya bleke emprit. Sing penting nek idul kurban aja pisan-pisan orang ora motong, ndak ribut iki teleke sapa, ususe sapa, jawi. Meneng aja pisan-pisan mboten bleh nggih. Pokoke bleh, tapi nek sungkan kare panitia bleh dhewe mah wonten omah wis. Nggih. Duwe meri ya boleh meri. Nek ben mulus nek iso niku nging wedhus dadi ben taun niku kurban. Apa ning desa pakanan akeh lho kok ngingu siji wis ngono tok. Nggih to engko nek kegedhen ya ditukokno loro. Engko sing siji diingu meneh. Begitu gedhe wae arep kurban didol meneh dadi loro, sing siji dibeleh, siji digedhekke ngono sampean lak kurban terus ben taun. Rante wedhus itik ora apa, itik jago sing gedhe ngoten niku. Kok kelarangan ya ijolno dhewe ngono to kurban. Nek aja dikeke panitia, kok panitiane ling ololo angel. Napa do kabeh mulo kadang niku tiyang wah aku ora duwe wedhus. Ora duwe wedhus ya pitik-pitik ngono kaya oleh to. Oleh sing penting ada darah yang tertumpah di Idul Adha. Ora ning aja dikeke panitia aku sungkan. Iki panitiane bingung indase kayak sapa iki. Jadi ku lapar ngoten niku pun diberes anak menungso rukun soalnya Nabi Ibrahim petuk petilasane Nabi Adam. Lapar ngoten niku Nabi Ibrahim gini ku mau nggak ada anak loro, sebagian melu Nabi Ismail, sebagian melu Nabi Ishak lah. Nabi Ishak niku duwe anak turun namine Yakub utawa Israel, duwe bangsa gede jenenge Bani Israel manggone neng Filis Tin. Nah, mbuh piye kersane Allah kok tiba-tiba Filistin sing maune dadi kiblat Masjidil Aqsa dibalik kening kiblat lawas ngoten lho. Tangeke mele kiblat Ka'bah. Lah begitu tangeke Ka'bah sing kene nesu. Wah, ya bubar kene. Rapayu awak dhewe niki blater nah mulo akhire padu sak dulur. Nabi Muhammad dilokno. Mat opo? Darane wong mriki. Kowe lho kok ngaku turunan Nabi Ibrahim ilmumu sepira? Wah, ngaku nabi-nabi ya ning aja ngaku turune Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim sing neruske iki aku ora kowe. Wong kowe iki turunane Nabi Ismail. Wong bambahe dhewe Ibrahim wis isin duwe anak Ismail sekali teko budak cilik wis dipotong. Kowe iki anak turune wong sing arep dibuang. Ngece to wong Yahudi Nasrani. Ayo ben meneng lawan Nabi lho, mulo Nabi dadi Nabi masalahe teng mriku. Soale ngaku penerusé Nabi Ibrahim. Wis kaya sampean lah teng mriki. Ngaku aku dadi raja, wong mirip ora apa-apa. Ning aja ngaku penerusé Hamengkubuwana 9. Masalah wong Hamengkubuwana 9 tesih duwe Hamengkubuwana 10 iso ditonyo sampean. Aku dadi raja turusane Mangkunegara diamuk karo wong Solo. Lah Nabi Muhammad ya aku dadi nabi nerusno Nabi Ibrahim ya diamuk karo wong Bani Israil ya jen nyoto turunane Nabi Ibrahim. Wah aku padu royoan. Ayo sapa sing bener? Sapa sing bener? Ya nah, sebegitu sapa sing bener kan suwe-suwe terus berdebat ta. Ya sing ngene ae, nek kowe pancen nabi tenan, turunane Mbah Ibrahim. Mbah Ibrahim iki nabi nomor piro? Nabi sak durunge sapa? Nabi Adam ngerti ora ceritane? Nabi pancen ra iso maca, ra iso nulis. Ora ngerti ora sing aku dadi nabi, ora ngerti. Mila terus Nabi Muhammad diceritani Gusti Allah, mula wahyu niku kathah cerita lawas niku iso ditakoni kali Yahudi kali Nasrani. Endi kene Nabi? Lah kok suwe-suwe begitu kok ngerti terus Nabi niku tua kok ke sing ora ana urusane karo Nabi. Ayo Ashabul Kahfi iki sapa? Nabi sapa Ashabul Kahfi? Akhirnya Jibril iki sapa? Ora medhun-medhun sampe 3 wulan wale ke Jibril. Matek iki wale ke Jibril kok ora medhun nendi? Lah suwe-suwe niku Yahudi Nasrani niku takok niku tambah blengerno wong. Nabi Muhammad semakin pusing wong ditakoni, "Mat, napa? Nek kowe penerusé Nabi Ibrahim kudune kowe ngerti ta? Peletakan batu pertama bangun Ka'bah sebelah ndi? Lah sing delok peletakan batu pertama sapa nara Yahudi Nasrani? Mbah Ma'el oleh ngrewangi bangun Ka'bah mbiyen sebelah ndi? Ya sapa sing delok wong zaman ribuan tahun ben saiki ning CCTV?" Neng rekaman, hanya man biyen rekaman iso apa karek wong cerita tok sing cerita mati. Mbah Hajar nendi le golek banyu? Ambo, le balang setan nendi? Nabi Muhammad mu waduh iki tak kok ora iso dikarang. Soal iki nek tak karang kok umatku iso kliru kabeh. Ya Allah, Yahudi ya Allah, Nasrani dulur tuwek kula ya Allah. Apa takok terus mumet kula jare-jare ngoten niku. Mila tutupane ayat innahu wasami'ul hazir ngangge tembung samiun zat kang mendengar. Mendengar napa keluh kesahe Kanjeng Nabi? Basirun zat kang weruh. Weruh apa? Weruh sedih Nabi ditinggal Siti Khadijah kali Abu Thalib. Lha niku mula tutupane ayat niku ngangge samiun ngangge Basirun kudune nek peristiwa Lailan minal Masjidil Haram kudune tutupane ayat kan innallaha ala kulli syai'in qadir. Ning ora innahu wasami'ul hazir. Lah mula terus akhire timbangane padu terus tukak takok Nabi Muhammad ya bingung le jawab. Mula Nabi Muhammad diangkat teng langit untuk menyelesaikan konflik antar masa lalu niki. Bareng teng langit petuk langsung Nabi Ibrahim li nuriyahu min ayat. Nah begitu petuk Nabi Ibrahim ya karek takok, "Mbah, apa? Anak putu jenengan sing Bani Israil takok terus, takok apa? Menjenengan peletakan batu pertamane teng pundi? Ha ning kono iku. Sok medhun teng rono ya iku jenenge makom Ibrahim." Lah Mbah Hajar teng Mbah Ma'el teng pundi, Mbah? Lah Mbahmu Ma'el sebelah kono ke lho, ke jenenge Khidir Ismail. Lah potong ya ning ngono kuwi, ngono to. Ha kae teng rono medhun jenenge Khidir Ismail. Lah Mbah Hajar teng pundi, Mbah? Lah Mbahmu Hajar kono ke lho, pentol kono ora pentol kono kae. So nek medhun teng rono ya jenenge Safa Marwa. Lah nek Mbah
Penjenengan balangi setan teng pundi, Mbah? Kono siji lur, siji loro, tel telu. Oh nggih, Mbah. Pun sesuk nek medhun tel tingri ya, aja lali ya. Nah, umatmu jangan tilik rono nak Pak Tilas. Nggih, ndak. Lah kula nek Ka'bah niku asline ngene sapa to, Mbah? Ha tutekku ku gone Mbahmu Adam aku mek golek itok mbiyen. Lah wonge mumpung neng kono nang takok dhewe. Mbah lho napa? Iku aku mbiyen medhun mrene. Supaya aku ora lali sesuk nek Bali mrono meneh. Terminalku ya tak tandani. Lah iku terus disebut inna awwala baiti buti alinazi lalladzi bibaka tamuba roka. Lah nek Jabal Rahmah niku napa, Mbah? Oh, no ae. Iku tuku I love you ku karo Mbah Muhawa. Sesuk tili ana ya, anak putumu ya. Cek ngerti asal usule menung menungso. Nggih, medun. Akhirnya begitu medun Nabi Muhammad takoni endi? Mbah Ibrahim aku kono iku, Mbah Ibrahim. Mbah Mail aku kono iku. Nah, Mbah Hajar aku niku pendok kono iku Safa Marwah. Balang setan endi? Ha ning kono. Lah Ka'bah iki apa? Tinggalane Mbah Adam. Lah tugu iku tinggalane Mbah Adam karo Mbah Hawa. Eh, Nabi tenan, Kang. Ngerti deh ternyata cerita masalah. Lalu roh ora kepaten obor. Lampun akhire oh ya wis wong ngerti nek sing bubak alas Nabi Ibrahim, ayo sing rukun padha-padha anak Nabi Ibrahim mulo Nabi begitu medun langsung ngerti, mulo begitu medun ndongakno Nabi Ibrahim sedina ping 5 kama sallallahu taala sayyidina Ibrahim bareng ngerti ternyata Yahudi Nasrani karo Islam bareng iki biyen bahane padha mulo ya wis didongakno wa ala ali Zaidina Ibrahim mulo sing rukun karo sedulur. Lah mulo nek urusan kiblat wis pisah, cara panggonan wis pisah, Yahudi Nasrani wis manggone teng Baitul Maqdis, sing Islam manggone teng Mak maka mulo sing Islam ngadepi Ka'bah, sing Nasrani Yahudi ngadepi Baitul Maqdis. Nah wes dipisah, mulo aja gelut meneh, mari kita saling mendoakan mulo sing Islam duisi ndongake wa ala ali sayidina Ibrahim. Mulo awak dhewe ra petuk karo wong Yahudi nek urusan salat, tapi wong jenenge dulur mesti petuk ning urusan napa? Urusan haji, urusan numpak pesawat. Nek urusan numpak pesawat wong Islam petuk wong Yahudi, soalé sing Yahudi sing iso gawe pesawat, sing Pak Habibie kon nggih pesawat ra dadi wong jenenge tetuko, sing teko ra tuku-tuku, sing tuku ra teko. Teko rukun menungso niku asline. Karo sing Nasrani ya rukun, wong-wong wedok saiki ra iso pisah kali Nasrani urusan apa? Urusan rai. Wong wedok niku nek dandan luwih seneng wedak Prancis, parfum Prancis. Nek wedak mirit wis mboten purun, nang beras dideplok blontheng ka. Abeh lho. Rukun menungso niku asline. Mula aja petita-petiti. Ngeta lah Filistin saniki gelut antarane Islam Yahudi Nasro. Nah ya pantes wong rebutan tinggalane Mbah. Ya pantes mawon anggere wong gelut rebutan sawah mesti dulur. Rebutan warisan. Lah nek jotos-jotosan wae. Nggih, lah nek mung rebutan galengan nah iku baru karo tonggo. Rene ku mulai karo gelut nika, sing menang sapa? Ya sing pinter sing rasa. Yahudi kuat, mulo pinter. Nah sing Islam ya isih kalah wong tambah suwe tambah rada bodho. Lah Yahudi wis mikir rembulan, sing Islam malah ribut katok cingkrang. Ribut masalah jenggot. Nah ya mundur. Sing Yahudi Nasrani wis perang bintang kene malah balik ngombe uyuhe unta. Dunge ten iki wong nek paham ngeten iki mboten ribet, mboten kok duduk-duduk hancurkan Yahudi. Nah nek Yahudi kok pateni kabeh, sampean gelem lunga kaji nglangi.
numpak getek kok gini. Ya semua saling mengisi. Nah, ngeten niki gayane sapa? Jepang niki, ponari sweet niki. Mula kula urung kula sehat ora kok kurang cairan ora. Niki sing gawe wong Cina. Iki sing gawe Amerika. Iki sing gawe Danon kok Prancis. Gelase king mri mriko. Ya iki gayane ora wong Indonesia ngene iki ya tetep Cina. Mula nek pengin asli kene omben-omben digekke contong teko godhong ge gedang ngene. Lah itu Indonesia, makanya kita ini ndak bisa urip dhewe. Mula wong niku ngoten lho. Lah niku aja kepaten opor. Lawat dhewe sing teng Indonesia, mula kudu bali mriko malih. Mula supaya menungso niki ora kesasar kudu bali rono, tapi ada. Mula cukup ngadep rono tok sedina ping li. Pengli mau senajan ora petuk kono, petuk cecek ra apa sing penting ngadep ro. Rono wi ngono do mawon. Nek jare wong Jawa urip aja lali sangkan paraning dumat. Dumati. Nah mula niku to, nabi teng mriko, begitu rampung dadi nabi sing diulang ya wong Arab, ngoten lho. Sing melu nabi langsung ya wong Arab. Lah terus akhirnya wong Arab niki duwe murid sak jabane ya. Arab dikenal jeneng tabi, tabiin. Nah sing ra petuk nabi, petuk sahabat jenenge tabiin, sing petuk tabiin jenenge tabi'ut tabiin, sing petuk tabi'ut tabiin jenenge tabi'ut tabiin. Lah awak dhewe jenenge apa? Awak dhewe petuk kiai-kiai ngeten niki. Lah kiai-kiai mriki kan petuke karo kiai mriki kian. Gitu, ora tau petuk nabi doang, no, kula ya ora petuk. Petuk kiai mriki, lah kiai-kiai mriki paling petuk kiai-kiai mriki sak bare ngoten niku. Nek saka mondok ya nek ora ning Magelang, ya ning Jawa Timur, Lirboyo, Ploso, Tegalrejo. Dadi nek misale melu nabi niku petuke meng karo kiai lah kiai ne petuk kiai meneh. Soalnya nopo sandure belajar tengene Kiai Hasyim Asy'ari. Lah Kiai Hasyim Asy'ari niku ya petuke nemeng karo Kiai Asy'ari kali Kiai Khalil. Kiai Asy'ari diulang Kiai Khairon. Si iso ngerti nabi diulang Kiai Khairon Purwodadi. Mbah Khairon diulang Mbah Abdul Wahid Boyolali, diulang Mbah Abdul Halim Boyolali, diulang kali Mbah Sofyan Tuban, diulang Mbah Jabar Tuban, diulang kali Mbah Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, diulang Mbah Abdul Halim Pangeran Benowo, diulang kali Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Nah Sunan Geseng ngerti iman, diulang Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko diulang Sunan Bonang, Sunan Bonang diulang Sunan Ampel, Sunan Ampel diulang Mbah Ibrahim Asmoro Kondi, diulang Syekh Jumadil Kubro, diulang Syed Muhammad, diulang Syed Ahmad Jalaluddin, diulang Syed Abdul Malik, diulang Syed Alawi Amil Faqih, diulang Syed Ahmad Sohib Mirbat, diulang Syed Ali Khalik Qasam, diulang Syed Alwi, diulang Syed Muhammad, diulang Syed Alwi, diulang Syed Ahmad Al Muhajir, diulang Syed Isa An Naqib, diulang Syed Ubaidillah, diulang Syed Muhammad, diulang Syed Ali Uraidi, diulang Said Ja'far Shodiq, diulang Said Muhammad Bakir, diulang Said Ali Zainal Abidin, diulang Sayyidina Hasan Husain, diulang Sayyidina Ali. Lah iki sing diulang langsung Rasulullah. Ngono ta asline niku. Mula wong Jawa aja lali sangkan paraning dumat. Di lah mula wong Jawa biyen iki diulang wong panjene wong Jawa. Ngulange ya ngangge cara Jawa diulang le aja lali sangkan paraning dumadi ya niku dasare king pundi innalillahi wa inna ilaihi rajiun ning wong Jawa ora paham muldate iki aja lali sangkan paraning dumat di kaya kalimat syahadah ben wong Jawa paham jenenge kalimo so sada musala ben wong Jawa paham jenenge lang langgar saikhun ustadun ben wong Jawa paham jeneng kikia itilmidun muridun ben wong Jawa paham jeneng kisan
santri lho, wong Jawa kan ben paham wong panjeneng Islam niku tukule teng Arab, bahasane Arab. Lah wong Jawa niki basane Jawa, piye carane wong Jawa ya paham Arab niku bismillahirrahmanirrahim dadi bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa duwene ana cara kok maca alhamdu ya medune alkam du ya hayu ya qayyum ya kayu ku ya ka yumu wong duwene ana cara kok rabbil alamin medune ya rabbil nga lamin wong duwene monggo botho nga maca ramadan medune ya romelan wong duwene dot ora duwe duwene lo ora duwe dot nu biasa. Mula saya cuma saya Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir tadi saya cuma dilkub kubro lu pun biasa ngonten iku Jawa. Ngulangi akhirnya ben wong Jawa niku paham sesuk Bali panjenengan niku wangsul teng akhirat diulangi innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawake urip aja lali sangkan paraning dumat. Di, nah supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa keke tembang jenenge maca pat. Nah napa kok nganggo tembang? Ngulang wong Jawa gampang, soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo tembang gampang eling. Soalnya wong Jawa niku lak senengane nembang. Hobi nek nembang niku wong lungguh ngono niku ana mentok ya nembang kok. Tok mentok tak kandhani wong mentok lho kok kandhani gitu. Wong Jawa lugo-lugo weruh lintang yen ing tawangono lintang cahayu nembang. Wong Jawa niku weruh semut nembang, semut ireng anak-anak kebo bungkang nembang. Bojo minggat nih lho wong Jawa kok bernembang. Dang Bali Sri nembang. Lha mula wong Jawa niku wong delok silit tawe nembang kok. Demok silit kudi kena yo kan tenang cepolae wol boleh pitik kelelek wong Jawa. Lha mula ning pondok sekalipun yo nganggo lagu. Ning pondok ngomoco tasrif kok ora nganggo lagu yo lali fa la yafulu falan fa ma falan wa fa'ilun bae lali. Mula nang Jawa falala yu walilu falala dan wafilala nang falalan awa mufalilun wadha kamu falalun falilan tu falil mufalalun mufalalun nono lagune bal bala yu bal bilu bal bala dan wabil balan mu bal balan nono yono lakulah ni ngapal no alfiyan ni kulah ni entek timbo pinten zaman riyen saiki ngono nang studio kira-kira biyen tek timbo entek cegatan cegatan tembok kula damel tabuhan sampe ambruk niku tabir teko triplek niku qola muhammadun wabnu maliki amadu rabbil la ghairu maliki musallian ala nabiyil mustofa wa alil mustaqbilin asyarafat tawur ngono. Wa astaghfirullah bi alwi ya wis guling pisane abru sak wong-wonge. Ngene mboten dilakokno ya lali wong Jawa. Wong Jawa niku napa-apa lagu. Lah supaya lali sangkan paraning dumadi lagune maca patung biyen wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam ndo. Dunyo nyawa niku keng akhirat medun ngalam dunyo manggon jero rokok gawenan mirit. Nek rokok niki lha sing gawe wong mriki to mongan mangan ana sing metu dadi uyuh metu dadi umbel metu dadi taek nggih ta ana sing disimpen teng mriki namine nutfah utawa mani. Lah mangke nutfah niki campur ini bapak ini pun datik nasi tok listriknya pateni umayu niku pake rampung lama ke terus ditip ke ibu datuk segumpal darah petang sasi datuk segumpal daging lah nek tadi daging nyawa lagi diceluk menungso nih dol don ge jolali ya ngu neneng kono aku pengiranmu alas tubi robbikum nyawa jawab kalu bala
syahid nangge ya Allah kalau tadi saksi penjenengan Allah. Hei beres beres van fokur roh tiup ruhani ke dalam daging akhirnya dagingnya urip pengono nyawa nih tok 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 lepotan tiga nyawa ya Allah krok mana warnanya abang tak ada isuf teknik kok ambune ora enak yang kulo ya apal yang buju kulo wedok lainnya diparingi nyawa urip tok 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 terus dimplek-mplek daging cencang otot degno balung bungkus kulit dukuli ram rambut proses pembuatan karoseri ini mau casingisasi rampung akhirnya sangang ulan metu menung terus yang ketok bungkus bungkus lah ini lah bungkus tok kape dan ini gawean lokal mulu ya elek-elek ngene ya pesek-pesek sing gawe pesek ya metune pesek sing nyitak kok mbangir metune mbah mbangir gawe ireng metune ireng sik gawe kok ayu ganteng lah metune niki lah mula aja kumun ngoten lho menungso niku ana rohani ana jasma nih sing rohani niku keng akhirat jasmani keng do king donya mula bungkus niki wong king donya gedhekno ning ngangge do no yo ngangge telo ngangge no senengane yo senengan donya wong niki asale donya kok mula tangan niki nek sapa mawon senengane do donya tangan wong lanang anger perlu bokong pingin demek wis ket biyen tangan mirit ya demek padha mawon tangan kiai tangan santri tangan eh sapa lawan padha lah wong tangan iki donya kok anggar bokong no mata niku donya mulo nek ana wong adus pengin didelok sapa pak motor tek ana wong adus bi wong adus sing adus simbah-simbah bablas sing adus kok isih enom balik mana delok biasa kuping iki donya senengane sing enak-enak dirungok ke manuk niku donya mulo pengine dolan awan cucu cucu nyu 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 royoran niku donya padha kabeh tangan santri tangan kiai tangan gali padha sing bedakake niku rime tok nek tangane kiai niku rime cakram dadi nek weruh bokong set mandek ngarep gue tangan mirip nih kan tangan tromol rime tromol kadang kampas entek gitu kampas kanibal mawon angker burung ngigigigigi yoduk ngono manje nih kawan mulu mulu dan ini kan donyo mulu Gusti Allah jamin sak piro kesalahanin donyo rogo di ngapura Gusti Allah lu ngono dong lu rasanya lah nyawa wong panjene kok akhirat pengen nyanding terus karo akhir akhirat krungu adzan Allahu akbar mak tek pengen so soe bokong ngante lo sik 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 sinetron sik lu biasa dunia kok nih Allah akibar disemprot semprot susu wangi inna surati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ya gayane ruhani pengen ngadep Gusti Allah tapi moto kan dunia begitu melek bu rukohe bolong ya wis muni ini wajah tuh wong panjene kuping niku dunia ana gerata-gerata gabah kuku danan wong donya mula aja ribut perkara donya Allah sampai direwangi ngeten-ngeten to ke wong saking kepengene ati niki mantep madhep teng Gusti Allah wahekewong ya niku gayane tok tenone bismillahirrahmanirrahim sabbihis marabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa suwe gitu suwe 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 tenang suwe suwe bareku lu ya cepat
Bener iku mulo ora aja ribet perkara donya. Wis biasa wong wedok tangane niki nduk. Donya mulo pengin digelangi tekan si sikut mboten apa-apa mulo untu mawon ngangge emas wong panjenengane untu niku nduk. Donya mulo ana critane untune emas tok. Dodol niku, dodol ana pembeli dodol jeruk. Ini jeruk niki regane pinten, Bu? Emase kan gede teng mriki. Pinten iki, Bu? 2000, Bu. 2000, Bu. Nek iku pira iku? Arep dudune ali-ali emas niku. Suwe-suwe niku. Niku pinten, Bu? Ngono ale emas kabeh mriki ne. Asing dodol jawab 8000. Ternyata untune emas kabeh sing dodol iku. Ini kan donya mula aja kaget sampean. Ini arep apa? Nek omah pengin salat. Begitu salat yo sing kepengin ngentut. Ono mawon panjenengan nduk. Donya. Lah mula ya menungso medhun nyawa niki teng alam nduk. Donya nyawa medhun niku kancane papat ngeten lho. Sebelah kiwa niku iblis loro bagian nyasarno, sebelah tengen malaikat loro bagian gandol, gandoli. Lah niki nek cara ngaji jenenge jin korin kali khafadho. Wong Jawa niku ora paham ngoten niku mulo diulangke ngangge ukara Jawa jenenge dulur papat limo pancar. Pancer lah mulo pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa, iso nganggo dulur teng tengen yang karek milih pancer kok pengen bojo ayu nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya rohmanu ya rohim I love you ra gelem dulur sing tengen nganggo dulur sing kiwa maca sunama teka jajiku jaran go goyang ya padha hasile padha I love you ne pengen rusa nek dulur tengen maca la haula wala quwata illa Ilah, lah nek dulur kiwa maca nek sunama teka jajiku Bandung Bondo. Wasa nek dulur tengen pengin sugih maca ya fatahu ya rozak salat duha. Lah nek dulur kiwa ya gampang kok pitik cemani munggah Gunung Kawi mule ya sugih padha mawon. Munggah Parang Tritis ngono mule ya sugih. Mula kiai kali dukun niku padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi dukun sing rata wadus tirakate kuat ya dongane mandi gitu padha mawon golek pitik ilang tak kok kiai ya ketemu tak kok dukun sing rata wadus ya ketemu sami mawon wong padha padange kok terserah sampean milih padange kiai apa padange dukun padha mawon meng padange sih siji sing siji padange lampu lah sing siji padange omah kok kobong ming ngono to goleki pitik ilang ngangge lampu baterai sentolop niku ya pitike ketemu ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu lunga ning sawah nganggo lampu ya iso roh dalan nganggo blarak digendel diobong jenenge obor ya weruh dalan cuman lampune isih utuh blarake entek kok kobong emang ngono tok mili yo wis karepe ngono angel. Lha ngene lah mula lakone menungso kang kawitan wektu medhun ditembangke jenengke Mas Kumam. Mbang napa kemambange nyawa medhun alam ndo? Donya nyawane sambut ngapati sambut mito, nek ragane sambut imunisa. Sasi. Lah nek wis basmak bar Mas Kumam mbang menungso ngalami tembang mi mijil bakal mijil lahir lanang lahir we dok nek lahir lanang ya akeh koe wedhus loro nek wedok wedhus siji lah nek wis bar mijil menungso ngalami tembang kinan ti lah cilik-cilik niku dikinanti agama kinanti akhlak diulang ngaji ra gelem ngaji sadek kaya ngaji kok mancing cuklek pancinge isih ngeyel mancing disat kali kali ini ngono kok angel. Oh aja sembrono karo bocah ki nanti ra gelem ngaji piling wong tuane ra trimo tempiling sisan nggih ulah ngoten niku keras bocah nek sik ki nanti niku wayahe ngaji ulang ngaji
aja sembrono. Soalnya nek wayah ki nanti kok gagal ora diulang ngaji, anak menungso kesusul tembang si sinom bakal dadi canom wis mulai ndap blek. Wes angel tuturane apa meneh wis bar sinom tembange asmara. Dono mulai ke taman asmara wis mulai jatuh cinta, taek kucing rasa cuk coklat wis angel tuturane. Napa male nek wis bar asmara dono kenek tembang napa? Gam gambuh bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga mulai rapi. Lah nek wis bar rapi petuk tembang dandangku gula petuk dandang pahit petuk gula le lagi merasakan manis pahitnya kehidupan oleh bojo bagus gendeng duwite akeh pinter oleh gula untuk bojo wis rupane elek ora tau duwe dhuwit jenengane ngramal togel lae pahit oleh dandang niki. Lah niku dandangku gula. Lah nek wis ati-ati nek wis ketekan dandang gula menungso kesusul tembang dur durma endi dharma baktine uripmu. Mana buah kehidupanmu nek gedang metu wae nggo pakan manuk, pelem metu wae nggo pakan codot, klopo metu wae dadi santen. Lah menungso wae apa? Mana buah tenagamu yang kamu sumbangkan? Mana buah ilmumu yang kamu sumbangkan? Mana buah hartamu yang kamu sumbangkan? Nek gedang karuan ra ono wonge, ra ono wae ditebang. Lah nek menungso apa ra nek wae yo ditegor kan yo mboten. Buah kehidupanmu mana? Nek ora nang berdharma bakti, ora nang woh, menungso kesusul tembang pang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur lah iki wis pangkur wis nang mungkur sampean sing maune tatone naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nang mungkur. Wis nang mungkur wis aja trewet sing maune mangan salak isine klethak pecah saiki mangan jadah untune copot. Maune uber-uber kirik sedina ping 5 kuat saiki nguber putune ra gelem adus mengkis meng. Ki ya iki wis nang pangkur nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo. Lah lebu rono daftar ngadep nang kib kiblat cek kecatet wong wis gelem tel telepon wis tau online rono. Aja pisan-pisan ora rono, masih ora kok berseminggu pisan ya ora apa-apa setahun pi. Pisan sing penting wis tau daftarke jeneng nangko nangkono. Mlebu swarga mlebu meng mampire niku wau sing suwe ngono to. Lah mula wong pangkur wis nang mungkur wis ora sepethi-pethi, wis leren maune nyolongan nang leren. Maune senengane bedah galengane wong nang leren. Sing maune senengane njugil lawang leren wis pangkur namungkur lepurana. Sunan Kalijaga niku rajane brandal bener mungkure teng jene Sunan Bo Bonang. Mungkure ape? Pangkur kok nang mungkur menungso kesusul tembang megat rocopot rogo sak sukma. Nih terakhir menungso ngalami tembang pucung sampean iki meng arep dipocong seluku-seluku ba. Tok mula wong tuwek niku nggih dileboke lawang ci ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ci ciut to. Ane mlebu lawang ciut mesti petuk malaikat mungkar. Nah ge mesti takoni meneh marabuka Allahu rabbuh Allah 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 goblok ngoten niku. Wangkel, wangkat linggis tapuk lambene. Tapi begitu arep kena lambene malaikat rokib medun aja ta. Aja piye iki? Muni Allah ora iso dasar goblok. Lho iya, karepe muni Allah, tapi iki mono ilate ilat mirit. Ora duwe alibak tak duwene ana cara kok ngono to. Iya iku muni Allah ya, Allah biasa wong mirit.
Biasanya aku takut, nah wis gelem belajar durung nyebut Allah. Wis agarono ngaji ta. Teko lho iki lho catetane ngaji teko. Lho tapi kok turu? Ora apa-apa wong ngaji teko turu iki oleh kok. Nek ngaji kok melek berarti sing sinau motone sak lambene sak kupinge. Lah nek turu ya ora sinau kupinge tapi selagi bokonge isih lungguh bokonge bokong sinau nunggu angin. Ya mulo menyenengane nek ngaji wis ngeten iki diniati niat belajar. Allah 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 Allah. Lho berarti matane urung belah. Jar ya Allah ya Allah ya Allah alayung kringing kringing ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene. Mula dina niki tak niati ngulangi bokonge wong mirit. Mula senajan kula ora teko-teko jenengan isih lungguh bokonge tesih kaitung bokong belah belajar. Sesuk ganjarane moto takon endi matamu ganjarane pun telas ya Allah nek entek delok wong ngising kula muni wow entek. Lah ganjaranmu sing ngisone endi katose sing teng bokong tese hitung bokonge watasyatu arjul oh bokonge isih ana wis bokongmu mlebu swarga he bokong tok ya Allah lho ngono wean. Mula nek ngaji ngene niati belah belajar nek jenengan turu berarti bokonge tok sing belajar niat belajar wong sing belajar di ngapura Gusti Allah. Nek ana tarekah nang melu diniati belajar enten apa tarekah mriki nang baiat nggih daftar terus kondok kali mursyide yai kula nek nderek jenengan wiritane ping pinten ping 100 mboten kiat. Lah kuatmu piro? 90 apa ping 10 mawon. Nah sing 90 piye? Kan tugase jenengan ngono tho mawon. Wis ngandel kula wis sampean. Oh, kadang mursyite rewel ra gelem nanggung padahal kudune tanggungane sopir. Penumpang kan turu ngorok tekan nggon kita. Sing nyopir niku ya mursyite, mulo sampean wis nang tore kok nang melu wis. Oh nang golek mursyid tariqah teng mriki pokoke kula nderek ngono. Wiritane mboten kiat. Mboten kiat ya i. Jenengan wong kula niku lho, wong wiritan ping 100 niku mangke le golek pakan wedhus teng pundi kula kesuwen. Tandur panjenengan kan kiai sopir mulo jenengan sing melek pun tak gampang angger medun tak bayar ngoten muga angel angger khol mungkin kulon derek pun tak pakai pitik ngono muga angel pun duit 5000 gak ono 5000 mawon tok nggih ta mursite ben gak ngantukan tukoke udut ngono mawon angel. Nah sing penting status panjenengan wis tercatat sebagai wong sing gelem belah belajar neng toreko aja adoh malan sampean malan nang moro nang belajar raketang semelah Rahman Rahim niku wau pokoke nek adik kakean wiritane nyang-nyang jeng Nabi dikokon salat ping 50 we dinyang iso karek ping 5 kok sampean dikon mursyite rawani ngenyang nyang kula sing ngongkon. Pun ngatur kula sing ngongkon wong desa nek krungu wiritan ping 100 ora kuat 5 mawon pun sing 99 ben tanggunangane mursyid ngono wae salahe gelem nyopir. Lha teng pundi mawon urusane sopir niku kan melek penumpang niku ngomong dhewe ngantuk ngiler kepuyo napa mawon agar tetep melu sopir kan tetep katut gitu nggih. Nah kadang penumpang niku wis ora ngerti pokoke ngertine so sopir merke bis wis ora weruh iki merke apa ya ora weruh wis numpak nek isih weruh merke berarti durung numpak ngono kok angel. Nang melu sawaya-waya mati mati nih wong belajar wong mati nih wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti
Allah ngono to iki wangsul wae nang terus golek mursite dhewe-dhewe. Ning nggih ngapun dinyang nggih. Ngono ae kok angel. Kaya mbayar SPP niku lho mboten kiat nih sekali bayar. Mlebu sekolah uang pangkal 10 juta ping 7 mawon nggih dicil ngono. Angel kit ngapal ngono mursi terus kudu semene mboten niku model anyar niku. Nek model lawas pokoke angger melu wis nggo mursi te sing nanggung. Niku kok. Misale maca subhanallah kudu ping 1000. Lah tetek mursi te niki duwe murid 100.000. Lah nek maca sampean subhanallah ping 100.000 ya mencret dhewe sampean. Tambahi mawon subhanallah adada ma khalaqallah. Subhanallah adada ma khalaqallah. Mau suci Allah kaya hitungane apa sing digawe karo Gusti Allah kok ngitung dhewe. Mau hitungane pari wis jumlahi pira kok angel. Subhanallah adada ma khalaqallah. Astaghfirullah adada ma khalaqallah. La ilaha illallah adada ma khalaqallah. Wis sak donya katut kabeh pisan. Oh, supir kudu pinter pokoke ngrangkep umate sing bento-bento ngene iki. Amane di kelas bento gitu. Ngulas niku, iku nek belajar, nek ora gelem belajar takoni, marobuka. Hah? Marobuka. Hah? Hahe hahe tawab tepak ngono karo malaikat. Langsung tawab langsung dicanggah gulune kek. Langsung tadi wareng peti dulu akhirnya cemplung nih rokok diudek-udek angkat gantung kaya siwur tutu imodal madil keterangan bodol gecek ajur mumur kaya getebok bo masuk mulu pangkatnya menung so anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur terangan bodol getebok bo hesok lah bareng lagune niki wis dadi Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, damelke gamel. Gamelan sing gamelan sangkan paraning dumadi niku slendro pelok, munine nang ning nang nong dangdang gung. Urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nongko. No wong urip kok ya nang kene ngaji kadang nongko no nyolong pi. Dek wong urip wis biasa. Nang ning kadang nang kene kadang nang kono dadi wong mirit biasa. Terus ilang goleki mirit biyen. Lha ya ora apa-apa urip niku kaya ngoten niku kadang apik kadang elek. Nek apik terus malaikat elek terus iblis. Lah nek menungsa ya kadang apik kadang elek biasa kadang ngaji kadang jawil bokonge tanggane. Wong biasa urip niku ngoten niku. Nang ning nang nong nek wis nang kene nong kono nek sampean kok joget nang ning nang nong cuklek gulumu nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong ya ora ana enteke urip ngono iku mula nek carane Sunan Bonang dituthuke kendang karo gong dangdang dangdang gong ayo gek dangdang balik nang sang yang a gong gek dang bali oh nang Gusti Allah tenangel wong mirit kadang ra ngerti nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 ngono nang ning nang nong dang dang biasa lha mulo kula ora gumun ana wong e apik ya kadang apik kadang elek kadang apik kadang elek wis biasa sik iki sembayang sesuk mendem menungso. Nggih to, kadang ngaji dadi panitia, sesuk kadang dadi panitia dadu biasa. Mboten gumun kula. Wingi ngaji sesuk napa boto adu ja. Ya kok biasa niku menungso ngoten niku. Nek apik terus malaikate bingung iki menungso apa dudu iki apik terus. Kan isi apik isi elek isi apik menungso cuman nang sregep dang dangkung dang dang balik nang sang yang agung kek dang balik onang Gusti Allah mula kula ragu mun
bar ngeterno anake nang pondok sesuk bantar togel biasa. Lah wong mirit kan ora perlu tak critani to kaya ngoten niku lah wis umum. Nah wis apal biasa ora usah ribet lah. Niku menungso. Mula kula dadi wong niku ndelok ngoten ala biasa. Ngapunten Yai wingi sing bar ngaji niku sakniki ketangkep nyolong motor. Iya. Ya wong manjane menungso ya kadang ngaji kadang nyolong motor. Tapi nek ngaji nyolong ya rusak akhirnya kala-kala kudu dang-dangkung wis dang-dang balik nang Sang Hyang Agung nang pangkur nang mungkur. Lah mila kali Sunan Kalijaga wis ben padha rukun padha ngerti nek keimangan nek bar ngaji poe tumpeng gedhe mangan cempret kabeh wijiane telu mawar kenongo kan del uripmu ki mawarna-warna kenongo-no kenongi ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho penen tutur. Lah mulo sampean niku kudu eling nek sampean niku sesukmu mule wangsul dateng akhirat. Lho niki lho mila kita panjenengan diulang kali Isra Mikraj niki. Aja lali wong bi yen awak dhewe dadi kaya ngene sebab perjuangane wong bi wong biyen. Nah wong Jawa ngarani wong api-api sing biyen niku jenenge napa dang hyang. Wong biyen sadurunge Islam dang hyang niku wong-wong tuwa sing api-api sing pinter-pinter jenenge dang hyang. Para dang hyang niki biasane dijaluki tutur. Tutur niku dipun pundi pun pundi diestokaken. Mula panggonane njaluk tutur jenenge pun punden. Tiang itu disebut pepun den. Lah anak putu setahun pisan kadang teko ngejak mangan namine sro srodo. Mula kerukunan karo anak putu nanggone para dang yang jenenge nyat deran. Lah begitu dang yange pun sedo anak putu teko nggawa kopi karo merui danyang kaki danyang nini danyang. Lah cara gone Islam ila ruhi ila hadro di lah dikei kopi wis ora doyan mulo kopi nek cara Islam kudu dadekke soda soda kok mulo nyadran ana sing ngarani dekahan sedekah bumi dekahan. Nang kan anak putune teko ngira kok gawa sego kudu napa niki terdiwacake kalimah toyi bah mulo ana sing arani kelimahan bareng anak putune teko niku kelimahan kok terus ana sing gawa tumpeng kiyaine teko Allahumma barik anggere ana tumpeng kiyaine Allahumma barik mulo ana sing arani bari anono. Nabi Muhammad ngerti masa lalu nih dibangun malah Nabi Ibrahim mulo bendino ndongakno Nabi Ibrahim ditinggali Ka'bah ngumbah Ka'bah bah bulan Muharram awak dhewe ditinggali desa bersih de so sing ra ditinggali desa tinggali keris yo ngumbah keris sing ra ditinggali keris tinggali awak tok yo adus setahun pi sana mengono tok asline niku. Kabeh niku nyonto meng sing gayane se cece niki lha mulai Isra Mi'raj itu luar biasa coba. Nek Nabi tidak dihubungkan dengan masa lalu, ya ora iso ngarani turunannya Nabi Ibrahim mesti opo. Nah mula awake dhewe iki diulangi. Cek ngerti asal usul bareng ziarah kubur, ziarah kubur kono, ziarah kubur kono akhirnya terus ngerti, oh awak dhewe iki melu nabi ning manggone teng Indo. Nesya ora petuk nabi, petuke wong Indo. Indonesia mulo nek melu nabi tetep ngangge cara Indonesia sing ra oleh nganggo cara Indonesia niku rukun iman rukun Islam. Tapi nek liyane iso nganggo cara mriki jenggot niku nganggo cara mriki saged. Nabi Muhammad yang Arab jenggote dawa wong rasnya semit tapi wong mriki rasnya mongoloi teran duwe jenggot. Mulo kiai ra usah ribut perkara jenggot ning Indonesia. Teng mriko nek maem driji tiga wong sing dimaem kurma karo roti. Lah teng mriki sing dimaem soto ya ora mungkin nek driji telu ya kocar ka
Kacir ngono ora mahami ngoten niku kadang tiyang sak niku mboten gaduh uteke. Mula ribut mawon. Teng mriki wong derek Nabi teng Arab kurbane unta. Teng mriki mboten saged wong laire kebo sapi. Nek meksa kurban unta dicekel poli. Si wong nyolong untane kebon bina. Tang ngono ora angel. Ibu-ibu sing teng mriki ngangge jubah wong tanahe resik, tekan mriki kok dijubahi, rasido tandur, rasido derep, ya wis rimpet ning sawah lho ngene. Lha mulo salat ya padha, salat mriki ya apa? Padha meng nyeluke seje. Nyeluk subuh wong mriki karo wong Arab seje, nek wong mriki as-salatu khairum minan naum. Niku cara mriki. Nek cara Arab kan as-salatu khairum minan naum. Niku cara Arab. Cara mriki ya turune sing dawa, salate sing pendek. As-salatu khairum minan naum. Lunga tani. Kaya ngeten iki wis manjing duhur, kiai mbiyen nek nyeluk salat ora setengah rolas. Soale nek setengah salat setengah rolas duhur, tesi teng saben mulo kiai mbiyen nyeluke setengah lo. Loro le ngundang, diundang sampean teni mulai diundang omah ya tesi teng sawah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eng biasa. Nek mboten dugi-dugi ya Rabbana. Ya Rabbana. Ya Rabbana, ya Rabbana. Ya ana teko siji mlebu masjid ora salat malah udut ngarep masjid. Kiyaine le ngenteni wis keju wis suwe ya. Tambah ati wong pegel nambani atine dhewe nggih. Akhire nek ora teko-teko baru diamuk karo santri karo yaine. Diurugi anjang anjang njeran dal teko ngono kok angel. Lho ngene iki. Terus Allahu Akbar. Ya neneng kono dipanasi iki lho mboten kro. Krasa, tapi nek teng mriki Allahu Akbar ya ketop-ketop niku wau. Kupinge bocor. Mripate bocor, sikile bocor. Mula kiai mriki niku angel. Ajeng takbir Allahu Akbar ya ora penak engko jare santrine. Ya iku nyetop apa ngono. Mula ora ono teng mriki salat kok begege-begege sikile ngene ora eneng wong sikil mriki niku cap pagoda pasti les. Salep 88 wong rangen nanti gerayangi jingkat nulo ya. Nah sebab salate bocor kabeh mulo nebar salat ditambal ngangge di la ilaha illallah la ilaha illallah. Ojo ribut aku maca hati sokapat nek dikir meneng sokapat muridnya Nabi menenge nek atine nang Gusti Allah. Eh wong kene kok meneng turu. Terus wong mriki nek dikir kudu muni supaya krungu sing sepuh-sepuh. Nek sing sepuh-sepuh krungu yo nira ah. Nira akeh. Lah nek teng mriki kiyane kok meneng karo ketop-ketop ngene to. Hae sampe tuwek mati ora iso dikir wong ra krungu apa? Apa maca apa Mbah Mbah. Lah mulo sampean niku nek melu kiai, melu kiai sing iso mulang, iso muni. Aja menuh kiai sing ketop-ketop ngene tok, bubar sampean ra tekan mati ra iso di zikir. Mula melok kiai desa mawon enak. Sampean duwe pitik ya kiai ne iso nrimo digawe ing ingkung. Lah sampean duwene pitik kiai ne ra gelem nrimo ingkung. Ya cilaka sampean. Melu kiai sing gelem pedhus tok repot. Sampean duwene tumpeng kiai ne ra nrimo tumpeng. Ya aja melu kiai sing ra nrimo tumpeng. Tuh, sampean wong desa bodho, tarweh ya aja 20 sing apik. Sing bener endi ya kabeh bener, tapi nek wong desa sing apik 20. Soale 20 niku aman. Sesuk tarweh ning akhirat kok sing bener 8 sampean duwe sisa 12.
Ane sih sih bener sih rong puluh sampean sih kurang rolas lagi golek nendi. Ngono doang. Ojo nyuntuh pejabat. Nek pejabat itu tarwe walu soalnya tarwe keliling. Lho nggih kadang sewengi masjid lho loro gentenan walu neng kene walu neng kono mulo kadang timbangane walu neng kono walu neng kene kadang wis wegah menyang ngono to mawon tarwe neng omah. Lha niku mulo aja gumun sesuk poso nggih. Awak dhewe niku wong jenenge wong desa bodho. Poso niku kadang dalile niku mboten kutiba alaikum siam tok. Tapi ketambahan dalil naumuso imin iba satu lah niku sing luwe terkenal turune wong poso iku iba iba tak akhirnya akhir neng desa wayahe poso turu kabeh akhirnya kiai ini kesepian lungo neng pasar golek mercon akhirnya dar niku lah calone wong mriki nungge haji podo. Haji niku teng Mekah, tapi nek wong mriki sadurunge nang Mekah nang alun-alun Kebumen lah mengajen. Niat hajine tenanan tapi gak bae triplek. Jenenge manasik ha. Ji, ngisami sampean ra petuk nah. Bising petuk Nabi sahabat. Ba sahabat asalamualaikum ya Rasulullah. Ngersake gulen apa mie ayam? Mie ayam Kang, gekke nek sahabat. Awak dhewe rapet tok isone karek nyebutnya nyebut mulane karo kiai diulangi Kanjeng Nabi Muhammad lahir nang Mekah dinane Senin 12 mulut. Nah niku wong desa. Akhirnya kenal Nabi tahun gajah. Ngene bar tahun gajah sing santri diulang marhaban ya nurul aini marhaban santri nek sing bodho-bodho wong desa napase wis cekak ya ala ya nabe salam alaika ya rasul banjur wong desa senengane dangdutan ya Rasulullah salamun alaik dereng dereng ini kok duhai senangnya pengantin baru itu biasa wong desa sing senengane Jawa ya ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika Anglia numpak perahu layar biasa. Sing lagi putus cinta ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salamatullah alaika ya Arab cerita karo sabar yang Jawa. Ane celawatane Habib Syekh cara Yaman ya nana ya nana ya nana ya nana ya nana bi Muhammad zalikal fadl min Allah ya nana rene wong Kebumen ra ngerti carane apa ya lu teko ning alon nggo gendera ya nana. Lebih biasa ngoten niku. Lah inilah maka kemudian kita ini cara yang jauh dengan Rasul. Lha nek Islam dipahami dengan cara seperti ini kita akan mendapatkan apa? Mendapatkan sesuatu yang sangat berharga namanya perdamaian, namanya kerukunan. Lah nek iku ilang ora rukun, nah wong nek ora rukun sembayang ya ora ada di wong ribut mawon lho. Nggih, jam pinten iki?
setengah kali, nampi setengah kali. Tesi sore, pun sholat duhur dereng. Mboten napa-napa ki buri-buri titik. Wong nek pancen ra ngaji wae ya ora semangat, begitu semangat ngaji eling sembayang. Wong biasane teko sawah Allahu Akbar oleh saroka adeng asar. Saiki begitu ngaji pengen cepat sembayang. Wah ini menungso. Dengki mboten? Nggih. Allahu Akbar. Nah, sami Allah teng asar lho. Untunge kok isih oleh ngoten lho. Sampeyan salat Allahu Akbar wis rakaat kok teng asar isih oleh. Napa sebabe? Ndase ning jero salat zuhur isih oleh. Lho sampeyan rumah tangga wong loro sak bojone king sawah. Pak, iki wis telat, Pak. Ayo salat. Ayo, ayo mulai, mulai. Lupa aku mau ngompol, Pak, lali, Pak. Tak adus sih Pak, ya tak adus nangku aku makmum ya Pak, ya akhirnya bojone sembahyang ijen usholi fardhu dzuhri arba rakaat mustaqbal qiblati adaan imaman padahal makmume rungono wong makmume sih adus lah begitu oleh sarokat manjing asar makmume rung rampung ha adus akhirnya makmume nyusul niki wis teng jero waktu asar arep sholat duhur tapi ora apa-apa usul fardhu dzuhri arba rakaat mesti blanti adaan makmuman soalnya mau wis janji janjian isih oleh ning aja digawe bendino ngono tok angel enteng urusan kali Gusti Allah enteng sing angel urusan karo menungso nek angel mulo nek karo menungso aja petita-peti pedhe wajah tidak boleh serem kudu senyum ngono. Ngono. Ngene kan wis akeh sing serem to rupane ngene, elek-elek. Ngaji wis telat ora rampung-rampung, lara rupane sampean mon. Allah. Ya apal wong kula sedina petuk 200.000. Nah, tapi tak ulangi bokonge sampean niku ben bokonge kaitung bokonga haji amma ba'du. Lha iki gek muka dima. Lah kula dereng mulai ngaji. Sampean tetep lungguh, ganjarane tambah gedhe apa meneh kare tambah mangkel. Tambah ganjarane gedhe. Wong jenenge tetep mangkel tapi tetep lung lungguh bokonge tambah gedhe ganjarane. Atine wis entek ganjarane bokonge tambah gedhe. Mangkel kula wis apal wong mirip tak. Kula zaman biyen taparani wong mirip niku ya mriki ya kan yang mirip. Nyeluk donga maling gak wong mirip ra eneng. Wonge tak gileki kok ora kepethuk kula ning ndi. Kula kersane maling mboten kecekel dongane napa yai. Wong mirip niku biyen. Nggih. Ya wis tak iki donga muga-muga ora kecekel polisi kula ya ngoten niku. Teko tengen kula gawa sapi biyen niku. Yai kula untuk sapi iki. Gundulmu. Haram kanggo aku, mungkin halal kanggo kowe wis ngono-ngono. Ana. Wong mirip ta. Ah sering kula niku. Tak ono wong mirip niku teko tengen kula niku tak jak sembayang ping 7. Lah ora ngerti berarti sembayang kula niku tak sengaja kula tak cacak wong iki kira-kira ngerti sembayang ora. Kula sembayang 7 rakaat kula niku. Kok ora subhanallah blas wong iki. Lah niku wong papat niku padha kabeh kok ora ana sing muni subhanallah ya. Aku lho ping 7 niku. Kok ora. Ora nganggo rakaat pertama, ora nganggo apa? Takhiyat awal mboten terus kok ya rampung niku ya matur nuwun yai pun dimami kok ya ora takok iki salat model opo niku takok kepinggel niku wong wirid ana sing model ngoten niku nggih ya ora apa-apa ning terakhir wong niku sing loro niku loro teng Jakarta terus sakniki dadi marbot masjid teng mriko dadi takmir masjid nih. Ya iso adan niku pinter berarti jen bakate niku pinter. Berarti waktu cilikane niku mesti diulang ah.
ngaji, tapi ning jenis papat niku kita ora ngaji wong ora ngerti wong pitung rakaat nang trimo mawon. Mula kadang niku sampean aja kaget nek kula niku salat beda-beda niku. Meng kadang kula pengin ngerti wong iki ngerti salat apa ora. Soale ana wong kebumen kula kan maca Fatihah niku ping 1000. Dadakane teko tengen kula pun kula waos ya ina dungane piye iki petekah niku pirang jam iki nameng 10 menit. Lah kok cepet? Lah nameng petekah, petekah, petekah ngono ya. Ki pokoke iki sedaya mugi-mugi barokah. Nggih. Kita dongaaken mugi-mugi sedaya diridani Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا للنعيمين حمدا للشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئه مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك. ذكرنا ونسينا ذا الجلال والاكرام برضاك يا الله بشهود رسولك المبارك يا الله بحق ربنا ان يسكن من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاه واجعل عبده من استجاب الى امرتك من ثمرات المشكور رجال اولادنا ذرياتنا على الخير والبعد المزمن قيام الايمان يا بين امتنا شيخ مشيخنا وجد جداتنا الذين سبقونا بالايمان اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا لهم اللهم اجعلهم قبول من تمر هذه الجنان اللهم اجعل رحمتهم فرد لجميع القبور من محمد رسول الله بيقين وسمد معنا ارجع الى ربك راضيه مرضيه فادخل في وادخل الجنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة رضى الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد